Gacal metu. Wes wes wes. Halo, nanti. Luru banyu ta? Wis kan. Anu. Nyong se temu kok iki mlaku mrono iki. Ora iki nang metuk nyong, ora metuk ngenteni. Iya bareng. Buru. Buru iki. Yo deep GoPro de Tico. GoPro de Tico. Yo GoPro de Tico. Ayo, de ora u bak blekan ngono yo. Tau ngate oleh GoPro kon galeri. Tiket itu? Kanan mana? Arek bunda. Engko mana? Kayak iki anu wis mlebu iki mesti. Ora. Halo. Rike. Uwe nang kon wasing nganu. Kok layu ge? Kon layu. Wis mlebu. Wis mlebu. Yo kuwe cukup tiket iki kok. Tenyo, sebelah yuk. Tiga ada cokot sih. Yo, layu yo. Halo. Halo, halo, halo. Wis mlebu bodo. Di tiket.
Tiket di. Ae Bulinda kae iki. Ash. Ante yo chukete. Tiquete. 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 Heri, Mas Heri, Mas Rio, Kuko, Rohimi, jur salam maning. Ayo, berobat. Dani wes urung. Dani wes mau nang kana. Mlebu, mlebu. Mas Wan ning ndi Mas Wan? Panitia. Loh, lah ndi malah. Enggak apa-apa. Kayak golek tinjong sanu. Ho, kok pancen